iki kowe isine mung meneng lan meneng, ora gagas babar pisan lawan. Yo kene dadi aku gagas rangkul kowe Giridrawardhana. Monggo cetha nalika semana sing tak tresnani iki mung Siron Prabu Brawijaya. No. Nek kowe puguh, aku mentolo. Assalamualaikum. Ora mudeng. Wah, ya aku kelingan. Yen kowe karo aku iki wis beda agama. Aku ngerti. Sapa kowe? Aku Joko Gentong. Gentong. Iya. Ngopo dong kowe? Kok ngopo dong kok jakar lho. Lho iso wae wong aku ora tepung lawan kowe. Gonku teko iki, aku ngerti Majapahit saiki mbok jeki. Iya, mergo Majapahit wis bubuh. Eyang Dwarawati dadi putri buyung. Nanging kabeh mau Eyang Dwarawati ora gelem lelaki lawan kowe. Mula kanthi kuwi Eyang Dwarawati tak jak. Ana pitukane. Waton kowe bisa nyempol aku kiwa. Pikantuk kami mangan lan pakartine Girindrawardhana. Leres. Eyang Dwarawati. Nek tak muni. Pripun, Rok? Iki ana wigati ka kowe. Napa? Boyo ngene kowe. Kados ngaten. Iki. Oh, nggih. Sing penting kudu dene. Ngaten. Nggih. Eyang Dwarawati, Mas putuku, Majapahit menika sampun kokoh. Monggo panjenengan kula nderekaken kula. yen to pancen kaya ngono Eyang mun Kados ngaten monggo.
Asik itu perang. Nggih. Maksiat. Lah kok malah nagei? Sing dadi pangarsopen sapa? Kula Sapa jenenge? Lo Sumi. Sumini. Aku butuh rembug kanca wedok iki, kowe nyapu kurang kono. Kula. Eh. Lah jenengan. Heh? Lajeng Jale aku. boten napa-napa. Aku wedi. Ya ora apa-apa. Kowe mburi kono. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Nyuwun pamit nggih. Nggih, mangga. Nuwun pamit, nggih. Kowe kok ayu? Nggih ta wong wadon. Pripun kok guyu-guyu? Aku kudu karo boko. Bapak kula kenapane? Boko sampe gede iki. Gawe koyo ya. Ampun ah. Sewu. Iki sapa iki? Kula Su. Ini. Lucu banget. Kula tasih prawan, tasih legan jeh. Timbang kowe dadi ledek tayo. Asor diajakmu. Luwih apik. Terus Kowe napa? gelem tak pek bojo. Kowe gelem tak pek bojo. Sok yo dina kowe bakal tak jak ngulon. Kula teng pundi? Nindak rukun Islam Oh. ibadah haji. Dados yang sae lah. Ya kula purun. Dadi kowe pengen dadi ledek, kowe dadi santri. Gelem? Nggih. Nah, saiki aku pistiri yo. Kula piteki. Wis Sumi. Jog jumblek-blek lagi iki yo Sumi. Sih Kakang mah. Aku kuwi kerep dakwah. Ning bareng siji kowe Sumi. Pripun? Atiku rumangsa karna ranta sak jagat iki ora ana sing tak kejaba mung kowe Sumi. Ya. Kowe njaluk apa? Kowe duwe karep apa? Kandha karo Kakang, mung kowe bakal tak wenehi ya Sumi. Kula nyuwun ali-ali. Lho, ali-ali, Nggih. ali-ali nganggo jemrut. Sing wonten matane. Lho, ana matane. Nggih. Intan, Boten. jemrut, Sanes. emas, Boten. boleh kabeh orang njaluk apa nih? Matane sampean. Lho. Jare dosa, jare maksiat, sok nak mati jero neraka jahanam. Pripun sampean niku malah? Waduh sampean sogok. Gatel. Tak kira jenyogok. Iki omah. Terus itu sing kandhakno kula omong tok. Ayo. Masih nanti udah krungu ya. Nggih. Mboten ora nusune. Nuwun sewu lho. Nggih. Kula rapun matur. Nek ana tetembungan koyok-koyok nemplok. Lho sampean ngolong-ngolong didaya, ngelek-ngelek tayuban. Kok sampean edan karo sinden? Sampeyan isi Sapa wonge sapa le yo he? Lah nggih. Aku lagi weruh kuwi. Bocah kok bokonge gede. Lah nggih, monggo niku wau sing malih kula. Lho. Tapi pengen mau? Nggih. lho sampeyan Ya akeh lho. Allah, ya subhanallah,
Kula malih bokong gedhe kok. Nggih niku wau malih bokong gedhe. Sampeyan Kula tak tengwingen riyen Ya nggih. iki jeneng Kula tak tengwingen riyen. Kula tak tengwingen gawe kopi-kopi. Ah, ora usah. Ah, mboten napa-napa kopine bakso tumbas wae. Jeneng moyok mah jebul nembok iki kaya aku ya. Pinjam meleh ampun ngolo-ngolo kabeh. Pun ngeten mawon. Saniki menggalihaken swasana ing Majapahit lan Demak Bintara. Andum damel gaweane awak dhewe niku siar agama ya. Sampeyan monggo siar agama Islam teng Jawi Wetan. Kula tak munggah teng Gunung Lawu manggi Sang Prabu Brawijaya. Oh ngono ya. Sewangan nggih. Kali basuki ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinuwun Prabu Brawijaya. Ngantos kula minggah wonten ing Redilawu. Keranten kula kepengin kepanggih lan ngersa dalem. Apa wigatine wis ketemu malih iso? Wigatosipun monggo ya. Rehne Majapahit sampun brubuh. Ngersa dalem kedarang-darang gesangipun. Ngantos mapan wonten ing Redilawu kanthi kaijenan. Mboten wonten penderek setunggal kewon. Monggo. Panjen aku kepengin kanthi kajenan nentruke marang ati ingsun. Aja nganti kawula sing isih tutur marang ingsun tegak marang aku. Mila saking menika sowan kula mujudaken. Kula menika wayah dalem Eyang Prabu Brawijaya. Wonten tetembungan menawi anak kula wong tuwa ingkang keprang. Menapa kula pikantuk nyenyuwun wonten ngersanipun Eyang Prabu Brawijaya. Apa panjalukmu waton ingsun ana? Ingsun ra kabotan bakal paring marang sira. Matur suwun. Sineksen bumi lan langit. Wecaning sabda dalem minangka kanjenganing manah Eyang Prabu. Kula namung nyuwun dumateng Eyang Prabu Brawijaya. Kersa nilaraken ageman lami sakmenika ngagem ageman ingkang enggal. Kowe aja maksa karo batinmu. Kowe nandhake yen aku dininggalke ageman kang lapas. Nganggo agemanan. Ya yen agemanane sing apa? Wujude, warnane, Ageman ingkang enggal boten mujudaken satunggaling werna sarta kahanan angin. Kersa Eyang Prabu Brawijaya ngrasuk agami Rasul nggih agami Islam. Islam. Kamu ora gelem jalan tanggal ingsun malah blak-blak aku. Pengen ing Islam suci apa? Nanging Eyang wecaning sabda dalem sampun kawiyos. Mujudaken kula wayah dalem. Kula pun uja nyenyuwun menapa kemawon waton jagat wonten. King menapa Eyang Prabu Brawijaya selak dhateng. Oh. Kowe nggih blegongan. Kowe nggih blegongan supaya aku keblego. Aku nuruti marang lekasmu ngono.
gatosaken dhateng panggesangan ngersa dalem. Ya. Arep aku sila. Arep aku tega. Ning prasasat ana tetembungan sak galak isi mo bareng aku. Ora tegel mas, barang kumpul. Tak balik. Mbok kula wis wahyane kala wong. Aku kudu narmake marang Juragan. Lumrahe ngakono, lumrahe ora akeh. Kowe tak ngerti. Tenane aku tatul aku. Aku jengkel. Karo separaning daging kulitku Raden Kasan. Ulama itu yen Kasan kaduk wani kurang duka marang isu. Tenane Kasan ke darah telu saka Cina Jawa raseksa. Mulane ora ono yen Kasan iki kaduk wani kurang duka. Nganti aku utuh atiku sabene antara bapak lan anak. Jadi kowe dhewe Kasan dadi sultan. Mung telung lambane. Lari-lari dene ngono. Datuk kowe dadi pamongonge Wedrah Demak Bintoro. Yen aku mati wis mawa timbalane Sang Hyang Widiwasa. Tengerku aja ditulis Prabu Wijaya. Tulis Putri Cempa wae. Ngerti sing bakal. Sebabipun kados Aku ki wong lanang diwadonke karo anakku dhewe. Aku rumangsa iki. Aku rumangsa iki. Aja nganti anak turunku besok rabi sejenis tegese ora beda karo aku. Aja nganti Jawa untuk Cina, Jawa untuk Londo. Jawa padha Jawane. Eyang Prabu. Wacaning sabda dalem ingkang sampun kawiyos. Minangka kekancinganing manah. Inggih menika monggo sampun ketekan wahyaning kala mangsa. Ngersa dalem bedah saling ageman. Ya, aku rasa welas asih parang. Jolane atimu ora bisa kapal. Yen ora nuruti marang sliramu. Aku manut karo kowe. Aku manut karo kowe. Manut Ya. menawi sampun wonten kesagahan Eyang Prabu Wijaya. Marem jroning manah ananging Eyang tiyang mlebet ing agami Islam. Menika kedah nindakaken rukun Islam ingkang sepisanan. Kedah nindakaken maos kalimat syahadat tauhid lan syahadat rasul. Netepi dhateng rukun Islam 5 cacahipun. Apa ngendi aku bisa? Saged ya. Dasarmu. Dasar kula matur menawi Eyang purun badhe kula tuntun kersanipun sah ngrasuk agami rasul. Upama bocah lacan mlaku kok tuntun kok gawangan ngono. Kados mekaten. Aku manut kowe. Kados mekaten. Menawi sampun manut lan wonten kesagahan, lila legawaning manah. Badhe kula tuntun kersanipun Eyang Prabu ngrasuk agami Islam kanthi sah. Tuntun dalu saya. Monggo kula aturi jumeneng. Aku dadi bocah bodho. Apa-apa kok manut karo putuku iki. Sampun dados janjinipun Eyang Prabu Brawijaya. Monggo kula aturi salaman lan tangan kula.
Iki durung dina apik lho, Hit. Salamat. Monggo anggen kula ngucap eyang kedah tutpuri. Jebles kalih menapa ucap kula. Ya. Nek kurang pas ya dibaleni ya. Kados mekaten. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu alla Ilaha ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rasulullah. Ngono kuwi. Rasulullah. Monggo dipunambali malih. Asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu alla ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ingkang tegesipun Tegese piye? Kok takon aku iki piye? inggih monggo dipun tulat menapa dados ucap kula. Oh, dadi kowe sing negese. Kados ngaten. Ya. Ora ana pangeran kang wajib kita sembah Ora ana pangeran kang wajib kita sembah kejaba Allah Subhanahu wa taala. kejaba Allah Allahu wa ta'ala. wa ta'ala. Lan Nabi Muhammad dados utusanipun Allah. Lan Nabi Muhammad utusaning Allah. Alhamdulillah sah dados tiyang Islam. Terus pathokane apa? Sawise aku maca nikmat sing kudu tak lakoni. Kedah nindakaken syarat rukuning agami Islam. Rukune piro? Rukun Islam menika wonten gangsal. Apa wae? Sepisan maca syahadat tauhid Rasul lan syahadat tauhid lan syahadat Rasul. Dinangka kalih menika nindakaken salat. 3 mbayar zakat. Sekawan poso gangsal munggah haji lamun kuwasa. Dadi aku wis kene entuk munggah kaji. Saged. Ya tak ngomongno dik kok sithik. Amin amin alhamdulillah. Kejawi saking menika ya. Kersanipun eyang menika sah sarta suci. Eyang menika pindhanipun bayi ingkang nembe lahir saking guwa garba. Apa kula suci? Dereng eyang. Loh. Bayi ingkang nembe lahir saking guwa garba menawi sampun umur 8 dina kedah dipun petak utawi dipun paras mila kangge ngicalaken sesuker sarta sucinipun badan lan rohani. Kersa Eyang Prabu Brawijaya kula paras rikmanipun. Aku wis cilik iki rambut ki ya dawa ngene iki. Nganti aku Nyaklawati mbau dene Majapahit. Ya ngene iki. Yen aku jeleh ora tak gelu. Kok arep kok paras iki? Arep kok pangkas iki? Ngajeng kula sampun matur menika syarat lan sarana ngicali sesuker jroning badan sarta batinipun Eyang Prabu Brawijaya. Kudu resik lahir lan batine ngono. Leres ya. Ya, anjir pinter salam. Ya, aku manut kowe. Nek ngaten monggo kula aturi lenggah. Ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Kowe iki apa? Tetela eyang boten ikhlas lair tumusing. Sik, aja kleru. Kanyatan Aku boten ikhlas. tumomo rikmanipun yang Aku ikhlas. Kowe sing kurang kono. Piyok Jawa lho, Hit. Arep kowe mlaksanakan aja lali Jawamu. Aja kok tinggalke Jawamu. kersanipun yang Prabu. Yo nganggo Jawa. Dados mawi rapal jadi. Iya. Disebut dalam saya menekan.
sukertaku ya. Insyaallah kados. Ya. Muga pituturmu senajan kuwi putuku. Ning pinangot kanjenengake. Aja umur lan kadewasane masa kawula lan kabisa. Ing kala mangsa piyai tuwa ora ngerti ora pola sae kakehan. Bocah cilik sing ngerti. Kados. Ora beda kowe iki mau. Miturut aturan Islam aku ora mudeng apa-apa. Kowe sing wajib untung. Nek kawula Jawa lan liyane aku sing utama. Aku meling karo kowe. Aku tetep mapan ana ing Gunung Lawi. Prabu Brawijaya tak kubur sak dodone. Aku nganggo jeneng Sunan Lawu. Alhamdulillah wa syukurillah. Matur suwun Eyang Prabu Brawijaya. Inggih menika mugi-mugi lantaran Eyang Prabu Brawijaya ngagem asma Sunan Lawu saya ngrembaka agami Rasul nggih agami Islam wonten ing tanah Pulo Jawi. Inggih menika sedaya kalumputan monggo dipun kubur ing bumining pangapura. Cariyos pundutan Brawijaya Paras menika menawi kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Mugi-mugi barokahipun Allah Subhanahu wa taala lumeber wonten ing desa Geneng Tengah wiwit saking Bapak Kepala Desa sak perangkatipun, sak panitianipun ugi sak kawulanipun, sak masyarakatipun tansah tinaketaning karaharjan. Tinebena ing tulak sari. Mboten mangke halangan setunggal menapa menapa kanthi asesanti. Selamat sing nanggap ya selamat sing ditanggap. Monggo sami kumpul bojono.